Batur sepanuhun tegas mantas terang rawocong tahu pengadilanipun wakil saking keluarga dan putri kalau mugi-mugi tetap sakan manfaat aku pasal setelah tulisan kula iki pinanganten kekali kula kita lajengaken acara KKP gangsal atur panampi saking keluarga pinanganten putra inggih mugi terlaksana sekaligus doa dumateng Rama nggih Jiyatul Hakim Nasik terus mengakan semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه أما بعد فلا حول ولا قوة إلا بالله. Hadrotal muhtaromin, poro alim, poro kiai, asate, sesepuh, pinisepuh, ingkang tansah kinurmatan, sohibul walimah, bapak khairul sekeluarga ingkang kawula hormati, rombongan mempelai putri saking Kediri ingkang kawula hormati, sedaya tamu undangan ingkang minulya. Alhamdulillah sonten menika kula panjenengan sedaya saged hadir dalam acara Walimatul Arus inggih menika Eko lan Amila duka lengkapi sinten boten semerep lan boten apal kula pokoke Eko lan Amila tulisane ngoten mawon insyaallah donga panjenengan senajan boten ngerti jenenge lengkap Gusti Allah sampun paham. Muga-muga Eko lan Amila menika dipun dadekno Gusti Allah pasangan ingkang bahagia. Amin. Sakinah mawaddah warahmah wal barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak sedherek ingkang kawula hormati, ten ngriki niki kula badhe nuturi sinten. Kemanten anyar niki kemanten ten jero. Nggih pokok kula tak ngomong masalah Walimatul Arus mawon muga-muga wonten manfaate. Zaman Rasulullah rumiyin wonten pinten-pinten sahabat ingkang sowan dateng daleme garwane Kanjeng Nabi. Mertamu cara mriki. Kepentingane sahabat rawuh dateng daleme garwane Kanjeng Nabi niku tanglet. Kepengin ngerti kados pundi tindak lampahe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantun-mantun sahabat-sahabat niku tanglet. Kanjeng Nabi niku kaya apa ibadahe dhateng Gusti Allah. Diceritani kali bojone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek kapan salat niku ngadeke suwe, nek kadung sampun dzikir luwe suwe. Kadang salat atine eling Gusti Allah. Sampai koyok kerungu banyu umep ana ing dadane. Sahabat niku sami bingung diceritani bojone Kanjeng Nabi kados mekaten. Lah kuwi iki ana apane? Wong ibadahe Kanjeng Nabi kuwi wis kaya ngono padahal Kanjeng Nabi niku ghafarallahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Dosane wis disepuro karo Gusti Allah. Kok umpama Kanjeng Nabi niku nggadahi dosa sing wis kelibat apa sing arep teko. Akhire kados sumpah teng ngriku wonten sahabat tiga.
sing setunggal iku sumpah ngeten. Onek ngono aku iki gak bakal turu bengi. Salat terus semalam suntuk. Benten nek melek kula kali panjenengan. Nek melek kula kali panjenengan waktu-waktu niki nggih nonton bal-balan. Nek melek Kanjeng Nabi nggih ibadah. Sahabat itu setengah nandar, setengah janji. Aku gak bakal turu kepengin ibadah semalam suntuk gak leren-leren. Sing siji lah kok ngomong ini pisan, aku yo ngono. Aku janji krono Gusti Allah, aku gak bakal mokel arep poso terus bertahun-tahun. Pokok gak leren-leren aku arep poso terus. Sing siji nih, aku yo mau kalah. Aku tak bujang saklawase. Aku mau rabi, rabi ku ganggu ibadah. Aku tak bujang terus. Tengah-tengah ngomong tasih anget kalau mau dereng mantun. Ternyata Kanjeng Nabi niku kepireng. Kanjeng Nabi langsung melebet dateng dalem takon dateng para sahabat niku. Sapa sing ngomong ngene mau? Sapa sing ngomong ngene mau? Sapa sing ngomong ngene mau? Ngaku kabeh sahabat-sahabat iku kula Kanjeng Nabi. Sabadane sahabat niku ngaku Kanjeng Nabi niku sumpah, wallahi demi Allah, aku iki wong sing paling wedi lan paling takwa marang Gusti Allah. Tapi aku yo turu yo melek. Aku yo poso yo gak poso. Aku yo rabi barang. Terus ten akhire dawuh niku, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sing sapa wonge gak seneng sunnahku, berarti wong mau gak termasuk golonganku. Saking hadis niki, terus kok mboten hukume nikah niku wajib mboten. Hukume nikah niku sunnah mboten. Nggih macam-macam hukume nikah niku. Tapi mboten kenek menungso niku geting sunahe Kanjeng Nabi. Umpama ana bocah enom utawa wong tuwa gak gelem rabi. Wonten lah tiyang sing gak gelem rabi niku. Cirihe wakmu dinten pojok mriku. Ana, Pak. Rang ngiringan iki. Pak Sukro. Wajah pun sepuh Kak Munik niku. Mboten napa-napa, mboten rabi. Tapi mboten kena geting karo sunnah Nabi sing rupa rabi. Nah niku. Nah, kalau sampun dipun dawaken kalian wakil saking rombongan mempelai putri, rabi niku penuh keberkahan. Nggih. Sebab napa barokah niku napa? Kula tak nerangno sekedhik mawon. Nerusno napa ingkang sampun dipun dawaken kalian ingkang saking Kediri niku wae. Sebab napa rabi niku kok barokah? Sebab sing diarani barokah niku ziyadatul khair. Tambahe kebagusan. Wong rabi niku paling gampang golek ganjaran. Paling gampang golek ganjaran iku tiyang ingkang sampun rabi. Tur ganjarane wong ibadah duwe bojo karo sing mboten duwe bojo niku nggih beda. Sing gak duwe bojo sing kepengin. Ganjarane tiyang duwe bojo kali tiyang sing mboten duwe bojo niku ibadahe sampun benten. Salate nek salate wong gak duwe bojo rong rakaat niku nggih namung ganjarane rong rakaat. Tapi nek wong duwe bojo rabi wis mari rabi makobil tu nikahaha rong rakaat padha karo 82 rakaat. Lho niki kan berarti tambah kebagusane. Lho niku dalam segi ibadah. Napa male wong wadok amit sewu. Wonten ing rumah tangga niku sing paling gampang golek ganjaran niku tiyang estri. Wong wadok niku gawekno kopi bojone ngoten mawon menoleh ganjaran. Ngumbahno kelambine bojone nggih oleh ganjaran, tapi mboten oleh mbik muring-muring.
kadang niku wonten rumah tangga niku sing waduk iku muring-muring mawon, umba-umba kali ngomel, ngepel kali ngomel, masak kali ngoceh. Lho ngoten niku wonten. Wonten apa mboten ngoten niku? Kata Hamun, tugas jenengan iki. Kata terus. Kata. Sing ikhlas. Tiang estri itu dipun dawakan kalian Kanjeng Nabi. Pokok ana wong wadon, salat limang waktu tertib, poso Ramadan tertib, manut marang bojone. Fa insyaallah binjing dina kiamat niku bakal ditari karo Gusti Allah, dikon mlebu swarga kepengin liwat dalan sing ngendi. Niki hadis iki. Nek kapan ana wong wadon salat limang waktu tertib, poso Ramadan nggih tertib, taat dhateng bojone, tiyang kala wau binjing ten dinten kiamat badhe diperintah kalian Gusti Allah kon mlebu swarga lewat dalan endi mawon niku dipun sumanggaaken, dipersilahkan. Lho niku enek tiyang estri. Pramila bebojoan niku untuk mencapai sakinah, mawaddah, warahmah niku lanang wadon kudu ngerti kewajibane dewi-dewi. Sing lanang muga-muga krungu ekon. Sing lanang niku duwe kewajiban nyediakno sandang, pangan lan papan. Sandangane wong wadon niku tanggung jawabe wong lanang. Tembe mboten kenek nuntut sing dhuwur-dhuwur. Kudu ndelok penggaweane wong lanang niki kaya apa. Penggaweane sing lanang golek kepiting, Mam. Sedina 200.000 umpama. Kelambiane benpon ganti siji regane 500.000. Sida gegere bungkuk sing lanang iki mikirno kelambine, Bu, bojone. Sing lanang penghasilane pas-pasan. Tapi ingkang estri masyaallah. Sing didelok sinetron wonten ing TV. Omae sing didelok apik, panganane enak-enak. Pacakane masyaallah, wedake regane 350.000. Kurang 600.000. Dene sing 750.000. Sing wadok glowi, sing lanang gegeri koyo balungan. Sebab napa? Nggih mboten kuat bandane. Nggih suwe-suwe, nggih suwe-suwe kuru-kuru jantung kan mati ngoten mawon. Mboten suwe niku sebab malih wonten pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mboten kenek ngoten niku. Mboten kenek. Kebutuhan wonten ing keluarga niku kedadipun sesuaiaken kali yang pendapatanipun tiyang jalan. Pancen wong lanang duwe kewajiban nyukupi sandang pangan papane wong wadon, tapi wong wadon kudu ngerti kaya apa kaadaane wong lanang. Fa insyaallah menawi sami pengertasanipun, sama pengertiannya dalam membina rumah tangga, mangke saged keluarga niku sakinah, mawaddah, warahmah sampai tuwa nggih tasik bahagia. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Nggih ngoten niku dalam rumah tangga. Mboten kenek kula panjenengan sedaya lali napa ingkang dadi kewajibanipun. Perlu kula elingaken. Akhir-akhir menika niku kata keluarga berantakan dipun sebabaken masalah media sosial. Ingkang estri HP-ne mboten purun, HP ngeten-ngeten iki. Kamerae kira-kira gawe foto wong niku ireng dadi putih. Gawe selfie niku kukul iso ketutupan dadi mulus. Pokok apik kamerae.
sing biasa-biasa. Jir pusat saiki niku bocah cilik-cilik sing ngomong mboten kula. Jir ini muni niku Pak koyo sing pasaran nih. Pasar tangkal niku lho, iPhone mbok iPhone won nggih. Ha, pene jauh sing apik. Awan bengi sore isuk cekelane HP masak foto. Kamare difoto. Ngekno kopi bojone difoto. Bojone teko nyambut gawe gak kawasan. Malah difoto. Saknone ringete kaya ngono mbek gak keramut kaya ngono. Maru bojone foto selfie ngiringani. Komentar ngisor iku sapa takon koncone? Buruhku. Kenek palat sampean. Neraka sampean kapan bojone sing nyambut gawe jeneng ini buruh. Saking sibuk HP yang awan bengi wis sembarang duwe Facebook duwe WA duwe IG duwe sembarang ono koncone masak sak pirang-pirang sampe bojone gak kaurusan nggih nek sedina rong dina saulang rong wulan mung lanang kuat tapi nek sampun satu tahun wong lanang endi mawon nek kapan kasih sayangi wong wadon wis sayang HP katimbang bojone sing lanang mesti nek kapan kuat imane paling nggih mikir akhir dipegat mboten mawon nek mboten kuat imane nggih sapa nyoba golek wong liya na'udzubillah min dzalik mboten setunggal kali keluarga yang berantakan disebabkan oleh media sosial tapi sudah ratusan bahkan informasi ingkang kula terima ten pengadilan agama mitseh kula niku nggih masuk pengurus MUI kabupaten niku permasalahan ten pengadilan agama kabupaten Gresik niku kadang melebet ten MUI niku wingi sekitar 2 bulan yang lalu ada informasi peningkatan perceraian gara-gara apa wallahu a'lam nek diomono takdir nggih tuntas panggilis takdir Pak beres tapi nek kula panjenengan sedaya nelusuri penyebab syariate mungkin mawon dipun sebabno salah setunggale inggih menika pengaruh media sosial pramila sepindah malih monggo kula panjenengan sedaya iki bina rumah tangga dipun totoh ingkang sae sami-sami ngerti nopo ingkang dadi kewajibane piyambak-piyambak wong lanang ngerti kewajibane dadi wong lanang wong wadon ngerti kewajibane dadi wong wadon anapun menawi wonten percekcokan dalam rumah tangga kadang nggih mboten wawuh sedina rong dina kadang nggih singkur-singkuran niku pun ngoten niku pun sedaya nggih ngalami pancen tiyang kumpul niku mesti wonten salahe kadang nggih padu barang niku pancen sampun mernani tiyang berumah tangga dipun ibaratakan tiyang ingkang nyebrang teng samudra niku mesti wonten gelombang-gelombang ingkang menghalang dateng perjalanane tiyang ingkang nyebrang kala wau pramila yang paling penting setunggal katus kula aturaken wau ngerti hak lan kewajibane piyambak-piyambak kaping kali ngatah-ngataken donga pun ingkang terakhir menika kemantene teko kula kandhani masalah syariat mau kersane ngerti oh. Kaya Mas Kaisang mbek Mbak Erina Pak Jokowi wis mudun mau Khairul Jokowi semoga bawa hati-hati cekli sing ceket anu iku cekli sing ceket awas guling bojone iku wis ngoten iki dadi tiyang rabi niku nggih penuh keberkahan kala mau sampun kula aturaken dereng mangke malih wis duwe anak niku mesti di samping tambah barokah ugi ketambahan rahmat kasih sayang saking Gusti Allah. Wis monggo sing enak. Mas Eko. Kok tak takon seneng atine apa susah? Jawab seneng apa susah sampeyan iki?
seneng jadi ini, pada dik sedino jadi seneng, sedino orang tahun seneng sama ya. Panjene kemanten ya, sedino orang dino masya Allah seneng. Ono tamu nih gue gak seneng kapan dari kemanten anyar. Tamu gue gak mulai gak ngerti irang kemanten anyar. Nek gak percaya aku sampai bertamu lu mau ikut, mana ganti mari metu ganti kanan di singkas, metu kanan di singkas. Gue lagi hati rawi ngomong di mengkerut, ini tamu gak pengertian jelas. Kemantenannya, di seneng senenge. Pancen dipun dawakan kalian pujangga Arab. Al arus awwaluhu awwaluhu kal amir. Kemanten itu kawitane koyok dene rojo. Enak-enak no disik sampean saiki ngomong dadi rojo, dadi rojo. Summa kal asir mantun dadi rojo terus dadi tawanan. Engko mari iki sampean kok tawananake sing ngawasi. Mbak Amilah, nek kliru aliman ngoten mawon kok. Mbak Amilah niku mangke nggih dadi tawanan ten mriki sing kala wingi Mas Eko dadi tawanan ten Kediri niku. Kata sing ngawasi. Wah kok endi yo mantune Cak Koirul iku. Oh, iku. Endi mantune sing teko Gresik pas ke Kediri? Diwasi terus. Metu ditakokno kali ibune. Metu ditakokno kali bapakne terus kados dene tawanan. Diperhatikan terus tingkah sak tingkah dipun perhatosaken. Carane ngomong diperhatosaken nggih amit semu. Tiang ngriki niku rada kasar, Pak. Nek tiang Kediri niku halus. Tiang Kediri niku halus, nek tiang ngriki niku kasar. Sebab niki pesisir, ketularan Madura. Tiang ngriki nek ngomong nek mboten bengok niku mboten afdol. Mesti wonten bengok. Nanti pun kaget Mbak Amila ini. Nek Kediri nyeluke Eko, nek teng ngriki mboten daerah pesisir pun kaget, tapi hati ini tiang ngeriki ini lemes-lemes saya, itu namun ngomongannya itu ngomongannya kasar aku ini semerep watak itu Kediri ini semerep watak itu tiang ngeriki ini semerep sebab aku sakitnya bosan itu ten Kediri aku ingin mau itu Kediri rodok suwe ya. Nah Eko sampean saiki jik koyok rojo engko koyok tawana tapi setahun rong jari ini pujangga Arab wa akhiruhu kal adir kemanten niku akhir-akhir koyok dene pelayan buruh ini cara Kediri, cara ngeriki buruh koyok dene buruh bayangno sing kemanten kemanten lawas niku bayangno sampun kados dene buruh isuk tangi langsung pamon mas metek kompor kora-kora mantun ngonten ngumbai kelambi ngumbai sembarang kali mantun ngonten nyapu sing lanang sampun berangkat nyambut gawe teko nyambut gawe sampun nyandak nopo malih pun mboten wonten lereni niku buruh kemanten niku kados ngoten niku menawi sampun berjalan 1 tahun 2 tahun 3 tahun tatkala keadaan rumah tangga sampun kados mekaten niki dibutuhkan kekuatan hati kudu tambah saling seneng saling cinta sebab tambah suwe wong rabi niku godaane tambah gedhe tapi ibadah gak usah khawatir pokok sing mending iku wawasan kawitan mah ngerti kewajiban lan hak-hake sing wadon ngerti kewajibane wong wadon wong lanang ngerti kewajibane wong lanang gak meden-medeni pancen wong rabi ku tambah suwe tambah gedhe cobone tapi tambah suwe ketemu enake tambah tenang pokok temenan fa insyaallah setahun gak ono masalah duwe anak siji kadang masalah mbik moro tuwa masalah karo dulur masalah karo wonten mawon berjalan berapa tahun 8 tahun 10 tahun 15 tahun terus baru menemukan sakinah mawaddah warohmah iku nek kapan sampean ngerti apa sing dadi kewajiban sampean apa sing dadi hak-hak bojo sampean sing terakhir wong rabi ku mesti angen-angen nih bakal duwe anak oh kepengin anak piro sampean
wis diprogram, biasa lara sak iki diprogram. Anak piro? 7 apa 9? Goyo. Apa 11? Saya ke-11an angkate melu Piala Dunia. Piro kepengin piro iku? Gak lani. Mbak Anu lah jalan piro? Pinten, Pak? Di los mawon, enggak usah kapi-kapian. Ben taun siji. Sulas taun be sulas. Sido. Nek sakniki mboten pantun mboten. Nek wong biyen-biyen niku anak 9, anak 10 mboten niku nyate mawon. Kula niku gadah bibik niku anake niku 17. Saestu. Bibik saking bojo kula niku anake 17. Ngono ku ditakoni dulur-dulure. Lha yuk sampean niku kok iso anak 17 iku. Koyo apa rasane? Ya wis padha nek ngising ngene iku nak. Wong anak 17 nggih urip kabeh ngoten niku ya. Padahal bojone niku namung mendigo tetambak mendigo niku dadi wis tunggu tambak niku yang kepengin ngoten ngerti. Teng ngri kok teng pundi poro. Saniki pun pejah, pejahe teng Mekah ngriku nalika umroh. Niku anak ini 17. Masya Allah. Kapan teko kabeh riyo ngoten tilem niku mulai bali. Tunggu jejer kabeh subhanallah. Lah nek yang sak iki mboten wani papat mau niku jirine akeh. Wong kula niku sekawan ngoten mau jirine sampun kathah. Padahal rasane atine nggih pengin mamah. Akeh jariyae tenaga anak niku. Jirine wong tua ben niku akeh anak akeh rezeki. Wis sak pira-pira ya wis anakmu eka amalah iku kudu diprogram mulai saiki. Arti diprogram itu gak jumlahi, tapi diprogram yang apa isane aku iki duwe keturunan sing soleh solihah. Nah niko kumpul kali bojo amit sewu niki kula aturaken sebab niki tuntunan agama niku nggih kudu ndonga. Wis apal dengane kapan gak apal iko njuk ulang Pak Mudin niku. Iku pakar donga masalah perkawinan. Dadi biyen nek pondok niku sing diji ya bab ngono ngoten iku. Dadi sapal kabeh dongane iku. Sampeyan takon Pak Mudin. Insyaallah niku senior ten langitan rumiyin. Kados donga. Dadi donga paling boten niku. Nek kuat ya wudu dhisik, salat dhisik. Wiritan dhisik maca selawat ping 3000 ta 4000 cete jejeg bojomu gak mari-mari ket mau mikir apa iku niku sing penting donga utawa wudu fa insyaallah engko kapan diparingi Gusti Allah ono isine diusahakno sing didahar iki bener-bener barang-barang panganan sing halal terus regep donga salat ojo sampe telat fa insyaallah niku sampun dados modal bilih keturunan kula panjenengan badhe dipun dadosaken Gusti Allah saleh utawa salihah. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten kala wau nggih mewakili keluarga ugi ngaturaken matur nuwun ingkang kathah atas rawuh panjenengan sedaya-sedaya tamu saking pundi mawon. Terusin kula saking Madiun saking Kediri sedaya mawon kula aturaken matur nuwun jazakumullah ahsanal jazak nyuwun pangapunten ingkang agung menawi angsalipun paring penghormatan dateng panjenengan sedaya-sedaya tamu wonten kekhilafan lan wonten kekiranganipun saking Kediri kula wau ananda sampun dipun pasrahaken dateng keluarga ngriki kanthi ucapan bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah ananda kekale utamipun amilah kula trami kanthi ikhlasipun penggalih kali manah ingkang bahagia manah ingkang seneng kula anggap dados bagian keluarga piyambak boten kula anggap tiyang lintu tiyang sanes boten muga-muga kalian tambahipun anak ingkang para asma amilah ingkang dadi garwanipun Mas Eko mugi-mugi tambah keberkahanipun wonten ing keluargaipun Bapak Khairul. Saking Kediri kula nyuwun pamit kula wakil saking keluarga Bapak Khairul menawi ngersakaken istirahat tasik teng ngriki nggih monggo menawi panjenengan ngersakaken kundur kula namung saged donga dhateng Gusti Allah
mugi-mugi perjalanan panjenengan sedaya pinaringan wilujeng, selamat, lancar, ngantos wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Saking kula hadanallahu wa iyyakum ajmain. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha usul ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma barakallahu lak wa barak 'alaik wa jama' bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa barak 'alaika wa jama' bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa barak 'alaika wa jama' bainakuma fi khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin khairu khalqi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.